Yo piye wong panggah gak direstoni Ondes. Lah lek kowe iki urung direstui wong tuane, berarti kowe iki ora ganteng, kurang sugih, ora gelem kerja. Aku cek males Ondes. Ya jan, dadi manungsa mbok ya tau diri. Beh, Lah terus aku kon piye, Des? tekonanmu tak omongno. Dadi wong kok utek-utekane utek mesum lek, cah ganteng. Nun. Tak omong. Apa? Kowe nek sik enom-noman ngene iki ya kerja sing mempeng golek dhuwit sing akeh, dibuktine tanggung jawabe ben direstui wong tuane. Lah urung-urung anake wis pok keloni, he. Yo piye penal Ondes. Lah kowe iki lepama anakku sing tok kono nih, he lah. Wis tak patoki cengkelmu lho tak omongno, he. Awakmu kejem iman Ondes. Enggak suka aku. Jan, kowe yo dadi wong wedok-wedok aja gelem kok anggere ditumpaki wong-wong kaya ngene iki, Jan, ora genah. Wiki malah merovokasi ngono kok aku gak ana tumpakane Ondes. Enggak suka aku ngono kuwi.